Kita menuju lokasi, guys. Turu kontol. Jalannya bagus banget. Ya ampun. Ini namanya kalau di sosmed ini biasanya wisata seribu lubang. Wisata seribu lubang. Hai. Jadi lubangnya itu lebih dari 1000, guys. Itu dinamakan wisata seribu lubang. Pelan-pelan sekali. Yuhu, kita sudah mendekati lokasi. Sherlock membaca 1 menit lagi sampai, yaitu di sini. Cret. Ini namanya Gede Soti ya, guys. Ramai sekali. Ini udung-udungnya ini panjang banget nih, guys. Cret. Hari ini ketemu si cantik mungilnya Reni dan Neni. Ini kembar siam, guys. Ini, guys. Ini ada Mbok Ondolan. Ari ya dandane ngene tok ya Arwing. Wis aku ngene tok. Lewat rambane niki selane wis gan-gan iki lho, delok to lho. Halo Mae. Yo Mae kok kayak perawan pitulasan ya. 17 tahun ke atas. Hari ini ikut Kak Mano sama Mbak Luki Peres sama Mbak Win Bakul Brambang. Melarang. Ya wis aku arep tuku ning Nganjuk dhewe. Mau dipeseni Brambang warna denim ya ora teko-teko. Mas Dika. Yo ganteng. Udan-udan ki aku arep mampir nggone Mas Dika lho, tapi wonge ning ngarepan nenek bojone gak sida. Ari wis ngene ta dandanmu. Ya aku wis ngene ya. Pak, dan juga jagoan. Jagoan sing asta pakane keluarga Putri. Yo, ya ini sepetung duit kilo bocah. Iki uang suap. Yo, kok wedi aku. Iki ya bakul guys iki. Bermacam seblak, durian yo enak. Gak kowe gak oleh bakul Brambang padha kancane. Pi, kowe iki nek bakul ngodhok kancamu. Engko ning nggonmu 15 idol Mbak Win 20. Bos anu sing tuku nggone Mbak Win komplain kok regane. Ayo pakan. Yo. Sing asta pakane. Jenenge bakul koclok iki yo ngene. Yo, bisik-bisik tetangga. Iki Asta mentul. Yang ini sandung bayaran kopi. diomong ya. Bakul seblak ki. Duh, bagian. Susuke sik 8.000. Akhirnya ngetok si receh tok yang macak melas. Ya wis dompet sithik cilik tapi dolar tok lho. Malaysia. Dolar Malaysia. Malaysia apa tuh? Dolar Yen, ringgit. Ringgit ke yen. Yen ki Jepang ya.
Nen ki tanggo bukan. Asem. Betul lah ya. Kau oleh ditekuk lho mbak nek anu Pi. Ya harganya beda. Eman. Yo kudune mbok lembari mbok ngalami nating. Yo. Maneman. Ngapo ta Pak? Cara dhuwit kene 500.000 ngono. Bapak ya sebalik ke elek-elek. Yo. Yo. Sering. Elek-elek. Si balas yang 5.000 juntok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Aku nek isu gak iso sebel telures. Ya Rasulullah. Cincin daun temanten sekalian. Cincin daun temanten sekalian. Tak kersa dalam Gusti kawo-kawo. Sakala nuwun akan payu katal termandaken ponang temanten sekalian. Ya Arya. Eh? Ini padet ya? Ya padet pol. Lah bar subuh bar sahur wis masak. Awan packing karo ider. Sore ngedep. Kono tak to kabeh temanten putri minum bengaken teman. Proses matang. Itu pakemnya nggak bisa anu ya. Sering. Permintaan pengantin kan dia tinggal awalnya panas. Kirap Tinggal awalnya panas. bersama beduk 29. Kurang bisa di sini bang. Yo bro. Hari ini bersama Kak Manu. Sama Bapak Sapuan Matur Dhuwur, para kadang Sinoman, Ada Mbok Doli, ada Mak Sutri, Ceret. Ada beduk 29. Siap.